fotomu. Krungu umang natak Kari Yut. Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Dadi apa-apa eneng. Kok multimedia. Multimedia Multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, Oloran. Apa kuwi? Olron. Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku. Matan. Luwih mie goreng, mie rasa. Ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya.